Marian cica yuca. Iya Marian. Marian soten Marian tabuane. Oh Marian tabuane. Aja. Balik gua kau nengen cerita ke Batur ne. Ya lo si kuku lembing. Lah dia kan bibit yang lembing song. Ya pantes dong bang ireng. Bocah. Apa? Si ramara beru kencer ku lagi pusing. Oh pusing. Lagi dugal. Gini. Lagi dugal. Dugal si ram. Orang mari-mari. Sampai aku duga mikiri utang. Beli. Anu mikiri jalan. Ora. Bokat mikiri kae sejene. Duga lah soten sira kencer ku mikiri rabi dia kencer. Oh, sampai aku dewa wadon. La ilaha illallah disakai orang dewa wadon sang embo. Ayah bokat model sampean ora payu. La ilaha. Sampai ini banyak orang dibuang-buang gak orang? Ya orang dibuang-buang. Anu nema. Ya tua ya durung tua uro. Ya durung. Malah kayak pitulas mindo. Pitulas itu mata keluak. Biar dia ke 45 unu. Ya umur kan cerku. Ya iya maka pitulas mindo berarti aku pira kono 20. 20. Ya artinya kan cerku nembak kayak pitulas mindo. Ah iya oh. Pitulas mindo. Jadi sampai itu ya badan. Untungnya telas. Untungnya telas. Pipinya kendok. Ay, pitulas-pitulas ke pipinya telas, untungnya kan dok. Ya untungnya telas pada hilang. Wong edan. Kan cerok sirah duwe rabi, mbak lagi minggat, sirah mbupuri kemendi. Oh, rabinya sampean lagi minggat? Minggat. Sampean mana ada di wong lanang ku galak? Beli. Udah aku minggat-minggat kena ngapa sih? Gara-gara ada kan cerok balik kentasan manggung orang, das dalang aja. Oh, sampean ke? Tak aku mau wadul kan jaluk sirah. Jaluk apa? Hah? Ya jaluk. Oh, jaluk pangan. Beli. Ya jaluk duit. Ora. Jaluk apa? Ya jaluk duit. Oh, maksudnya mah jaluk anu. Iya. Iya siras nang kencer kuntas balik manggung ora. Iya balik manggung ya, Pak. Kencer teka-teka langsung wadon jaluk. Terus barang kencer kentas kengelan ora. Iya pegel ya, Pak. Jadi tak kepret bletak. Ci. Ora. Dikepret. Iya. Ya berarti kayak kamu sampai menjahat. Iya barang lu kabur. Oh ya pengen ningan ya kabur mau ngendi wadon sampai ningan wow. Kon maning ningan pengen jaluk sampean mah ngepret-ngepret kayak kono gawe pisan ara ati nangan. Iya barang lu sira kabur kembu mendi sira nang. Durung balik. Waterku durung balik-balik. Oh dadi rapine sampean sing ngarani water kah? Iya sira ora weruh. Ya temen lah sampean lu nyebut mawarane. Lah dah.
lagi ingin maning cipan cukup pegatan karo waderku. Oh sampean kak. Iya kira ku balikan maning. Balikan maning. Waderku sakit ku pengen balikan. Iya. Barang kira ku kabur mendipurik sirah. Iya sampean macam kalak-kalak menandai kawan. Sirah bocah baru beli waderku. Ya buta mendel lagi esok mah kita akan ketemu karo wader. Sirahku. Iya. Barang aku, waderku tak kawa balik di kawan ngomel kita. Terus barang jare rabine kita ku jek kabren jek kang kula mangan. Lah ya Bro. Dadi dadi wader sekilo kan digoreng kan awak. Ya karuan rabine kencer pengen nakal mung digoreng ya enak wader. Be mending barang anu ku wader ku cilik-cilik di kawa. Eh sing gedhe ne anak. Nah, sing gedhe ne ku anak. Anak. Bibitane wader ya anak. Ya ku wader sampeyan. Iya sirang. Sirara weru. Ora weru. Karena tak goleti sirarang yang lati belas bukatan yang telat-telak pak bukatan yang telat-telak ini telat-telak enggak gue aku bibitannya ini angga-angga apa kang lah aduh si gila sampe pegel kok perawan dulem dong kabaran pak dong perawan dulem ini kata-kata pak ini aku mau ke suaranya kah lah lah aduh kang lah lah masa Allah sampai sikile pedes lah gara-gara ninggal wong lanang mulane padahal mah kita sing salah kang ya mulane kulok jadi wong wadonku aja gampang purike dudu apa-apa saking dika mah orang arti ari wong wadona bener kan teketan jalukku iya dengan jaluk ya jaluk mbo apa kaya bengkok bak wong lanang wis asoan oh wis istirahatan kok. Gara-gara nama kita sing salah ninggal wong lanang. Sing mau nek, kok sing mau nek. Are-are bali dhewek ya isin. Apa kudu aja niru wong kene kaya bibi waderku. Aduh. Wak. Loh, sampean duwe rabu kudu eman gak, Wak? Eh kencur kesira eman nak lho nembah. Ya iya. Kang, ya kangen baik. Anak apa sih cer? Tiga orang ngerti-ngerti bakal buka wader kang. Eh ya sabar, Rur, sabar. Ake umur masih anak bapak tuan rumah. Aduh ya. Apa sih? Bakal pengen ada kan 17 tahun ke atas karena kan dicompetan. Kang. Kang. Apa sih? Jaluk apa kuwi nang omah. Payen wae bocah duit. Setitik bae. Kabeh. Aja kabeh-kabeh kon entok. Ora. Ya gaplok ketemu. Tugel bae. Ma. Pira jaluk? Kabeh. Eh aja kabeh-kabeh. Eh kandarane apa sih kabeh kok dikaku? Apa sih sirah kok jaluk kabeh? Kau ini Cipancor lah. Iya. Dibayar di ketua aku pira. Ayah mung pira patang puluh. Patang puluh patang atus. Dari bapak ketuanya pencet bibi water. Sampai ketek bayar ketelung atus seket. Iya. Alulumu. Kenapa sih dibayarkan kita mung 500? Si. Water. Ayo sudah kecer. Kencere kan nambahin sih ngerti ya kencere mau duit toli lipat kalau mau cari bapak ketuanya kencak aja bibi waderak ini sampean kencet tepai telung atu seket iya ningan iya kenapa dibeken kita nih mau 500 ya Allah nang sirat duitnya kencere ke gawa selimpetannya ke gawa wis bakal jika masih selingkuh mayu pegatan baik ayo sirat cek pekuter eh wader kayak-kayaknya maku wader selingkuh gader mung sedelan karo tukang tunggu pedari lah ya Allah cek tercek cek tercek cek tercek cek tercek cek tercek wister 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 kak wong wis tua ku kan iya apa maling dikaku umurnya wis pitulas pitok wah pitulas pitok ku untungnya telas, pipinya kendok. Ya iya kayak wader. Lelah, ya arahnya berangkat kabe ya aduh. Sakannya gak kaku untuk istipar. Ya bisa lelah. Cang. Lala.
la ilah. Hei, kumai bangsalane sinden mengkonon makang. Hei, baka wong istipar mak untuk sing sering istipar. Kapa wong bisa sering istipar? Gelis munggah kaji. Eh, wong munggah kaji ku. Kone manan mabur. Neng Arabia. Ku munggah kaji ku istipar baku sing akeh munggah kaji. Eh, dudu istipar kun kang baka wong pen gelis munggah kaji. Maca wirid beli gelis. Pateha ora wakbar Allah wakbar beli cekang jengking saben dina saben bengi eh kare kuwe nek wong wis munggah kaji ku kapa wong pengen gelis munggah kaji sing sering maca surat kawin dudu surat anu kuwe rekening dudu surat listrik dudu eh kare kuwe surat apa sering maca surat karang karo umat. La ilaha illallah. Jajat. Jajat lah mung gelis dedol kok bisa gelis munggah kanji. Iya wis ado yo. Ya iya. Iya wis der ge mah pada akur-akuran bae ya der. Kita wis tua, anak wis gede. Bocah pengen sekolah lanjut. Lanjut. Ku. Lah. Iki Kang, sintren apa kini Kang? Sekian mengkaitan bae der. Apa? Kita pada daripada payuk ngebos pimpinan Putri Sekarsari. Oh, wong ngendi? Ari sing asli ya Mas Indang kasih. Iya. Der. Wong sapa? Arane Bapak Haji Abdul Rojak sih. Ya, kuwenku. Ya bener. Wong teluan ku borong ngono bae manjingane. Ya, der. Senange. Iya. Dibeluk. Iya. Nah, Tolik. Kokon. Meluk dari dalang sinten bae, ya. Iya. Apa wong bak wong dadi dalang makang dihargai wong. Iya. Diajeni wong. Iya. Artine priwe? Priwen kulo asal asline kubur. Bak wong gelem dadi dalang. Iya. Dalang, iya. Semoga kaji. Iglis semoga kaji. Satu contoh omah apa? Iya. Modal apa? Jangan begadang. Munggah kaji. Terus dari ya. Iya. Angin gunung sumeliwir. Munggah kaji. Iya, der. Terus nah, am kaminah. Iya. Kembang boleh Bapak kumu munggah kaji. Iya. Ya wis padha melu ning Putri Sekarsari ben abe ya. Lagi tenar. Iya. Sing lagi tenar kesohor. Si tren kene kuwi selawas tapi alhamdulillah. Bak baik. Eh, sing bedak ku apane? Ya maksudnya kanggone teman-teman. Iya. Li meneng-meneng gal bengi ngali. Eh, pimpinane gebural. Eman. Oh iya. Nah, iya, wis diundang bae ya. Bocah elos kok sira sing nakoni. Iya. Ku, ya der ya. Eh, dika wong lanang sing dakomi ku. Eh, aja dijakomi. Ya kan kan sing dijak ngobrol kah? Ditakoni. Iya ditakoni. Oh, iya. Kok dibeluk ya senang ya? Los dibeluk karena didakom. Ditakoni. Nah. Los. Nah. Mendi karena bocah yang Dendi. Konon. Gandhi. Di dalam. Di. Udang bocah mah. Udah kenal karena bocah kok si ganteng banget. Niru bokek. Ayu. Eh ya niru bapane bocah edol. Nah. Di. Wong lanang ge nirumpuk. Iki heh, men diundang diwarai. Ngenalaken karo wong kene anake kita ku bagus ganteng ya beli. Iya, wong kaya bapakmu. Ke wong kene bokat penuran anake bibi wader. Iya, karo Kang Koncer anak. Iya, anakku ganteng. Ku ganteng. Durung duwe rabi masih sekolah yakin. Sekolah. Ngol. Yakin. Pokoknya wong pengen anaknya ganteng karo kencur. Hei. Kemuyu dah ini. Ya kira ganteng. Duh, coba. Kang. Ening-dening. Hari Jumat Kliwon dikebuli. Gawe anak kesi menen. Iya. Melonyot. Ora sia-sia. Buang-buang aja. Iya. Los takoni gelembeli. Nang. Kiki mengkenen. Mimikin grati senang beluk senang ki. Srening Sekarsari lagi butuh kendalang. Lamun senang melu ndalang gelem beli nang. Iya tak kok didiririhi, Der. Hah? Mong.
aja mong-mong bisa nem enang bakal wong tidak ada di dalam sekemah dihargai kok mong kita masih pengen sekolah kok mong dia masih pengen sekolah sekolahnya diputus baik kolor ku sekolah jenang diputus baik mong mong iya mong enang bakal wong tidak di dalam manang toliku bagus bagus bisa disleting iya apakan sih diintip duduk intip disleting aja disleting apa sih disoting iya kok nang wis dadi dalang bae nang senama pantes kayak Edi Jeki toliku iya mong hah mong mong iya mong cekang los gawar nanti kabe gak kita or sanggup bakal mengkonon mareang ya iya lo kok kita nerbobo bayu jadi gelem bae ya putus bae sekolahnya putus mong badan dalam bae kira wong teluku oleh sejuta ya gelem bae ya mong kita masih ban sekolah bakal kayak kono masih rekuarane orang emani wong dua reman wong dua aku lagi butuhkan begitian aku butuhkan dalam sintren reman wong kene bae aja kita kanggo apa di anak dewek luru wong kene ku sirah bae ya gelem ya wah kita pendolan bae wis lah lah pak dor melaku mana melayu ayak melayu iya bener kah melayu aja ya dikongkon dalang tolong jawab ya emong deh melayu ya pak aja ini kono apa sih ini kono aja ini kono dar mampir dari bocah mong denak na badane iya hari batu mah dilawani pengen jadi dalang iya sebongsoran ya dulu hari anak kita kok jadi dalang beli gelem wis tergantung di kawong lanang ya mister ya kok kencer kencer nyambat bocah-bocah pemuda ya. Canda kenang nah. Canda kenang jadi digeret di bedrao di bedrao dipaksa dipaksa ayo dipaksa ayo ayo Los. Bendrong lah. Bendrong. Bendrong. Ya, jare gap. Aduh. Di bendrong. Beru beli beru. Terus. Beru. Terus. Aduh. Nah. Terus nang. Aduh. Sira bebongkar ora nurut wong tua. Aduh nang. Aduh. Aduh jare kaya ngene. Aduh. Aduh. Terus. Terus di bendrong terus. Kok nanjak? Kok ditanjakakan? Aduh. Tanjakakan. Aduh, ikut dong ada ampun. Gila-gila temen duh. Sing mau nih, sing mau nang. Mader kau nggak di dalam, bae sih. Wah aja, wah, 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 wah aja, wah, wah, wah aja, wah, wah melas, wah aja, wah, wah, wah aja, wah, wah. Eh, wah aja, wah, wah, wah. Sekarang makanya mah balik kang. Aduh. Eh, melas sih. Uswa, ya ampun. Tumpan. Bocara nurut karo wong tua. Aduh. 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 Sakit. Ya ampun. Sira wis tegebuke babak belur ya. Aduh. Sakit. Wis. Mau sira kokon dari dalam. Ora gelem. Sakit. Ari, profesi nyusulnya bidadari ke kanan yang langit habis pitu soke anjung ning bumi soke jadi dalang sindren sekaligus tira dari pendampingnya putri Sekarsari ke kanan yang kayangan gelem apa beli mencer bawang tua edan gelem gelem lain lain lho apa cecer woi apa ce apa ce pak gelem jesira gelem Lainan, aku sih aku langgeng lembak. Mulanya kata dia belur pak kolong. Sabar, ayah kita kisabar. Ya nu gara sih ikhlas dan rido. Dan nu gara gelem sirau baru beli syaratnya bang. Lu sulit bida dari ini kerangit lah bis pitu nang baru beli. Orang baru ya. Wang lu sini bida dari ini langit lapis pitu. Robos, nusul bidadari beli mungkin sirah secara kasar mengkenen.
Berarti sira bakal gelem nusi di mana sira bakal dipelihara patine bakal sira disembelih gelem belilang gelem ya Allah ya sih mau nang sira ku gelem bang aja sampe babak belur sampe ketigrodok wah ya ter apa barangan itu gelem sira gelem gelem nah sekitar koni maning barangan udar jalukan yang membantuan rumah majikan tua apa cek? Saya bisa disembelih jasadnya jalukan dibakar si Rader bakar? Iya loh tapi si Rader gelem belinang gelem gelem ya Allah si mau ya wis ya nunggana si Rader wis gelem ikhlas dan rido si Rader bakarnya dipelihara patine sekian tugasnya Abah Rozak nang di ditaleni sing kenceng aja sampe lolos ditaleni sing kenceng aduh riang bakal hilang anak si Jidar iya kone kawe kone kawe mani yadar sing ake yadar ya wis jenuh karena sirah wis nerima wis ikhlas lan rido sekian sirah andu ini lukar beli nang dua syarat beli pirang perkara kan sudah jaluk sira. Ana telu. Telung perkara, siji. Telu doani. Kaloro. Telu selawat. Kaping telu. Ya doani. Dar dua syarat kan jalukan. Pale-pale nang di bele dipelihara patine dua jalukan telung perkara sing dijaluk jeda. Siji. Jaluk didoani. Loro. Kaloro jaluk selawat saya ikhlas rido karo wong Kota Sari kabeh. Kaping telu jaluk diadani. Oh ya wis ayu. Ya wis nang kene ugane sira mengkono kang sing dijaluk. Bapak dira sanggup nyumpeni sepenjaluk sira. Sekian tugas e Abar Rozak nang Dendi. Ditaleni sing kenceng boket mlayu, boket boba pikiran. Sing kenceng. Ya Allah rakulu inu lan mangan selalu baik ning pikiran wader bilang anak si Jider sampai semene bapak langkah melasi ning anak langkah emani bapak ikhlas banget cer ya orang ikhlas anu lu mas dirot arane kekeman cuman kanggo syarat arep priwet maning lamun ora dikaya kononaken ya arep priwet maning kora pak iya ya nang iya iya kono tekang bengar orang ikhlas sindren orang ikhlas jarang sindren belas nuk erin barang lu anaknya dewek iya iya pak disebelah dewek dibakar dewek seminggu senang langkah kabar aja ditagis-tagis si sayang kone kewe maling bahas si ngake yadur ini rep ya pala buat yang komersial seminggu keliwat
kan ngebuli menjan kan. Bismillahirrahmanirrahim. Nang labe putih jalan siji. Pun sampun nyuwun ijining para nabi. Nabi Rasul jatining rasa. Ngirim nyansa pulukan ing Gusti Kang Maha Suci. Kula ngaturaken dina pitu rangkap 5 taun 8 wulan 12. Ngaturaken malih dumateng madhapat kalimat tunggal. Yaiku purbaning urip. Sirnaning urip, lenyaping urip lan sampurnaning urip. Ngaturakan malih dumateng pangerane Ujang Dendi kang lungguning badan salirane. 5 pangerane, loro patutane, pitu jumlahe. Siji ngaturakan dumateng pangeran Dampar Kencana kang manggoning dampal sikil. Loro ngaturakan dumateng pangeran Pengku kang manggoning dengkul. Telu ngaturakan dumateng pangeran Puger Tengah kang manggoning puser. Papat ngaturakan dumateng pangeran Mangkuraga kang manggoning bokong. Lima ngaturakan dumateng pangeran Sepengayonan kang manggoning cangkem atau pangucap. Enam ngaturakan dumateng Sunan Jatipurba. Pitu ngaturakan dumateng Sunan Kalijaga. Yahu ashadu sahadat sejati. Ashadu namaning Allah kang gumelar tanpa wilangan. Asale Ujang Dendi yaiku njukut saking batang perkara. Siji njukut asal saking madi. Loro mani. Telu manila. Papat maningkem. Yen madi yaiku njukut asal saking ajine bumi. Mani njukut asal saking ajining banyu. Manila njukut asal saking ajining angin. Maningkem njukut asal saking ajining geni. Yaiku kang murbawi sasa sepanunggaling gali. Ya cupu manik astagina nur cahya. Yen cupu arane minyak. Manik wadah asta tangan nur cahya peparing saking Gusti kang maha suci. Ya luhung kawulung wijileng manusa. Ya Ujang Dendi kang minangka dadi manusa sejati. Ya sabda penguripan. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 La ilaha illallah sunan ngabarui. Satu hune sang guna dewa ing manusa. Ingsun satu dadia lulut sun singit dadia asih. Amarah sadia padang. Ati putih sukma eling. Ya Allah purba kuasa. Ya Sintren Putri Sekarsari kang adegning Buana Panca Tengah. Allahumma ya Allah. Ya Muhammad. Ya Jabarail, ya Israil. Ya Israfil, ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Kanjeng Sinuhun Syekh Abdul Qadir Jayalani. Ya Allah, kula nyuwun malih dumateng karomah syahadat wurung kang unine. Bismillahi Allahu la ilaha illa. Bismi rabbikal akramu ladhi alamal bil qalam. Alamal insana malam ya'lam misqala darotin khairo yaro. Wa ma ya'mal misqala darotin saro yaro. Ya Allah, kula nyuwun malih dumateng karomah Ki Prabu Anom Anuryat. Yaiku kang ngegadai kekuasaan salume bumi lan sakurebe langit. Ya Allah, kula nyuwun malih dumateng karomah Nabi Waliyullah kang unine illa hadratil Nabi Mustofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wabil karomati wabil syafaati wabil barokati
warusunihi wapurihi sa'unillahi humul al-fatiha. A'udhu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuji nabiha min jami'il ahwali wal afati wa kanila nabiha min jami'il hajati wa daru nabiha min jami'is sayyihati wa tarba'u nabiha indaka a'la darajati wa tubaligu nabiha aksol goyati min jami'il khairati bil hayati wa ba'dal mauti wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sohbihi wa salam. Allahumma ya hayu ya qayyum ya fardu ya witru ya somadu ya sanada man ilaihi istanada ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakulahu kufuwan ahad. Ya Allah, kula nyuwun malih dumateng karomah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alash-shalah. Hayya 'alash-shalah. Hayya 'alal-falah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alash-shalah, hayya 'alal-falah. Qad qamatish shalah, qad qamatish shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Apunten kangge para bapak, khususe kanggo para sesepuh-sesepuh Desa Kota Sari. Kula seni tradisi budaya leluhur. Warisan saking nenek moyang kula yaiku kang disebut Mbah Seno atawa Ki Baureksa. Kula nglampahaken putri Sekarsari diwarisi putri Sekarsari saking Mbah Seno taun 1957 kula wis jalanaken putri Sekarsari. Lawas ya, Pak. Alhamdulillah sampai 2019 kula wulas kula masih berjalan lancar. Lawas ya, Pak. Wis lawas. Iya. Bilih wonten, Pak, sing seguru seilmu kali kula, kula amit agung ing pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Dat gumilang tanpa sangkan, gumilang tanpa nggon. Liap ilang salin raga. Inna patohya. La opat Allah. Sepenjaluke bapak tuan rumah, Mbak. Iya.
Senang dendi jasadin jaluknya dibakar, Cik Abah. Iya, ya wis cer, sirah aja watir ya cer ya. Iya, kita wis. Sebagai pimpinan Putri Sekarsari tanggung jawab penuh. Besok cer, anaknya sirah ketemu karo Sulasi, yaiku yen anak Babu Ratu Subur. Iya, Babu Ratu Subur putrane Mbah Rerean Sengkelat Petoran Gunung Jati. Besok bakal ketemu di dalam perapatan ramene Pasar Dieng. Abin Abah. Iya, ya wis cer yen ugane majikan desiran jaluk dibakar, iya. Bocak yen gidik gotong di kawah mudun. Disiapaken tempat so, pembakaran. Digotong wong telur ning sor nampani wong telur. Ndase sebelah lor. Gotongnya sing kene sok ning sor wong telur. Sor wong telur sok. Suta nyambat digotong tak. Sok digotong wong telur. Wong teluan. Ndase sebelah lor ndase. Sok. Sok ning sikil siji ning tengah siji ning ndas siji. Sok sing bareng gotonge. Sok alon-alonan gotonge lononan. Srok. Terus gotong. Sok ditampani wong sing ning sor. Sok ditampani. Sok digotong ditampani wong telu. Awas hati-hati. Sok. Terus mana metu ning jabak? Metu ning jabak. Sok. Sok. Ndase sebelah lor, ndase. Eh, kualik ndase ndase. Ndase sebelah lor. Ndase sebelah kene iya. Sok ditaron ning dhuwur gebuk. Sok. Jujur nang ngalor, mujure ngalor. Ngalor, sok. Iya, sok. Srog. Cer. Nun. Engko lamun kita wis baca Allahu Akbar, iya. Nembe disulut ya cer ya. Iya. Rada mana-mari. Sob, bensine ana durung cer. Eh bensine wis ana durung. Bensine ndi bensine? Eh bensine. Ana bensine durung cer. Ah, wis ana bensine durung bocah. Mana ngebet? Bensine durung sine. Bensinnya ada durung sana kerek mo cer kabur malang nun bensinnya wis ana bensinnya wis ana cer nun kalamun kita wis baca Allahu Akbar nambah disulat ya cer ya ya bang bismillahirrahmanirrahim bensinnya disiramakan bumi langling jaluk mana jaluk bensinnya bensinnya durung ana. Ya besok jaluk dingin, jaluk dingin mana nas? Iya. Sing awan kencer orang ngomong disiap nacer. Eh, kau sing ngomong alulah. Wis ngomong. Iya. Ya besok bensinen di bensine. Bensine, sebotol aqua. Ya Allah, kabaran temen sirakuya. Cer. Lo. Sok sirah nyambat karo penonton bareng-bareng doa nacer ya. Iya. Ah. Lah kagian aja kesuwen wis ana durung cer durung ana durung teka cer lah uku wis durung cer durung ana baik bensinnya wis ana durung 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 ana cer iya sira masih ngawan ora disiapaken wis ngomong anu nema iya kaya nama kelalen bapak kan ajar Oh sok disiapaken bapak empat dikit cari aja gerek disulut cer ya. Iya. Kita harus baca doa dingin. Namun kita wis baca Allahu Akbar nembe disulat ya cer ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Aja bar kawas pokoknya. Bumi langling sahadat lenglang.
jagat mungkal saider buana Buddha hidung budi wilais bismillah hong sinta dewa kasundulan hong sinta kala kasunian jelek bumi jelek langit jelek manusia jelek setan setan kawak aja ganggu tandurane Gusti Kang Maha Suci namun ngeganggu tak tibani atine anggap Kang Unine latudrikuhul absoru wahwa yudrikul absoro wahwa latipul khobir keka asharatun alaika maha bakti ajemala bainakum adayatakum muhammadun ya alam alihi salam ya alam makhatu salam ya alam jemaimu ya Allah ya Adam ya Allah ya Adam ya Allah ya Adam kula nyuwun karomah syafaat barokah Allah Kecer lu Sira dua anak siji luas temen kanggo korban ya ceria. Kanggo korban demi pembantuan rumah bang. Iya tapi aja melang ceria. Iya. Anaknya Sira besok ketemu karo sunasi. Ya yen wis tekan yang waktu nek yaiku babuk ratu subur putrane Mbah Rerean sekelat petoran Gunung Jati. Kok yen ana rame-rame ning dalan perapatan ramene pasar Dieng. Sulian dana kelawan sulasi bisa ketemu. Ketemu ya, Pak. Ya, Pak. Iya. Pak, mulane ana paribasa si tren kembangane sulasi sulian dana menyan putih ngundang dewa ana dewa dani sukma widadari pada temurun ya Pak iya Pak nun bari ngenteni geni iya. Mati heeh kon kupaku sing kaya kono sing dibakar kaya kono ana manfaate bener iya ya cek Pak kula mangelingaken Pak ana iya engko dikit durung sirep ya iya bari nongko iki pengumuman kanggo bapak-bapak lan ibu-ibu kabeh iya, khususnya desa Kota Sari Bu oh, iya. Atraksi bocah dibakar Bu lumayan lumayan anak artine lan anak. Bermanfaat iya yaitu awune bisa kanggo obat obat apa baik bokat anak bocah penyakitnya gatel iya diaduk karo banyu terus diboreh-boreakan Insya Allah ya Pak. Insya Allah. Baras. Namun sampean nyawa, anak penyakit atau diterajang tikus, iya. Sok lumayan awune dijeburna ning dalan banyu, ning iya. Kocoran terus kongkon mancing ning kotakan. Lumayan ya Pak. Lumayan waras. Iya. Bukan sampean Bu, duwe bocah meriang panas Bu ya, iya. Sok jukut awune. Diceburna ning banyu ning gelas dikocek banyune dinumaken. Insya Allah. Insya ya, Allah. Sebab iya. Ana paribasa. Iya. Apa Bu? Ana paribasane kene Bu ya. Putri Sekarsari bermanfaat. Iya bener Bu. Awune kena bokat. Iya. Ana sing jaluk atraksi digodhog ya. Asal apa? Siap nadrime karo kayune sing akeh. Iya, ngono. Iya jam 3 awan mulai godhog banyu kok tekan ning bodor teka, banyune wis kemulak bodore diceburaken. Iya, iya, Bu. Iya. Disusule karo lagu cer. Lagune lagu apa? Lagune Warudoyong. Warudoyong. Warudoyong sebab lamun dibuka sejarahe panjang, cer. Ora cukup sewengi. Ora cukup. Lagune Waru Doyok. Pada matinya sintren. Sintren. Cantik. Cantik, Cer. Ayu. Ayu. Yancang, Mang Jo. Iya, wis aja melang-melang, Cer. Putri Sekar Sari beli bakal ke Gorosira, Cer. Oh, wis ayu. Iya, sok. Cak, penuru. Ada suara apa? Aduh. Wah!
Iya. Halo semuanya. Selamat malam. Warodoyo kamas pikir kali. Halo yang makak Edi barina kali. Kali perjaka asli. Jer kencer nun mbak kok dikejer musik liren dingin jer musik liren musik jer pun musik liren kita arep lakon di bocah kian jer yang cangkakon ana babo eh sira sing angkrek-angkrek dhuwur ning panggung sapa sapa kita kita takon karo sira sira ku sapa bakak kita arane Wasti. Loh, oh, dadi sira kuarane Wasti. Wasti. Anun. Alamon ning kota Sariana sing pada arane priwe Wasti. Iya, seneng Wasti bajaluk maaf bae bongatane sing pada. Dadi bongatane sing pada bae arane njaluk maaf. Iya dong. Wasti. Anun. Ari kita mau ngundang sira Wasti. Woi. Ari kita mengundang Putri Sekarsari. Sari. Ya ora bagus kaya konon. Diwas pake tadi ku meneng bae ning kurungan selawas-lawas. Barang bae jam sepeda kita tuh nongkol. Eh, lebake de ditumbangi. Maksudnya apa sih kok kaya konon karo nyoku ha? Kita mah beli ngundang sirah, ngundang sote. Putri Sekarsari. Bar Putri Sekarsari ada beli orang kaya konon cara ora ya. Aja ngisi-ngisi dakep kan bang. Diwas pake tadi seneng kita kok ketemu orang kaya konon. Eh, sepeda kaya konon karo kita. Kita ku kacen tempe nyokok seru banget. Iki para-para temen raine dah bocah. Tabrodi. Kenapa apa sih tabrodi siraku? Kita aku diketok menang baik. Tak parah kakak laki dia kita los. Eh, pasti. Apa? Siraku dua laki. Wih, kayak kalian kaki tangki beli rantaan dia apa? Rocak. Ya, bocah. Iya. Aduh, ada semua. Kadar Kiman. Kadar Kiman ada di ketikan. Kakek pendek kan pasti di kejong-kejong. Pasti di iles-iles. Nuk. Loh. Kakak Ningkene sayang. Udut dulu, asik. Atas mangan paling enak. Udut dulu. Buper mangan paling enak. Udut dulu. Kantar kita botar paling enak. Sila baik. Dikane aku dengan disikang aja obatan bae orang katong disangka deh di jagat ku masih sore bang wis pengi koplok kakek mene koplok kok ya lala sirak beli katon apa wong lanang ngayak nih kene sayang apa sih kang coba nyelingguk ke mengguri wong ayu nyelingguk mengguri iya wah ikulang ide kita iya limal bro sayang kakang sayang kakang sayang kakang ada ada yang kosianan cocote rabi niri yang mampu bacin ngecek umu bacinnya bagus dah kita kukang jarak dewek lagi sore aku makan iwak asin hai tadi sirak aku lagi sore makan iwak asin iya barang sih dipangan ku asin kang sayang Mene. Kenapa meluk-meluk kakak? Kang Darkiman. Apa sayang?
Kandar Kiuman. Kandar Kiuman. Sabdo kabeh. Ini kening nangis. Tangi. Kandar Kiuman bonye nyengir bae. Edakan mau ngedan. Ira guna ngapa nangis. Kam, pasti ditumbangi kam. Ditumbangi? Iya kam. Ning sepe sayang. Kaji wong tua kan kakak, wong tua kan kakak. Kamu aku juga ngomongnya kok kita bisa beluk-beluk sirak. Reapar bermelu. Aku bener-bener aku juga, pasti digetoki, digejok-gejok, diiles-iles, digetoki karo anu mengkolonin kakak. Senoga digetoki? Iya kong. Waduh. Kayak kenen makin urusan kita wong lanang. Hei, mang. Priwe Darkiman. Nang apa sih mang kebugira bidereyang? Darkiman. Iya. Hari kita mau orang ngundang Wasti. Ora. Ngundang Sote Putri Sekarsari. Waduh. Hei, wong wadon sete. Wong wadon ora bener. Wong wadon sirak aja di sini sini akan baik, aja gawe birang baik, diwas mah. Atukang, sudah kang, hentikan kang. Lala, ini gangnya kurang keseratan ya. Ya pura kang, cara tiwak bak kita kang seneng ketemu karo wong kene. Iya ketemu gak ketemu sayang aja pada dongol baik. Baga bangsa ni sirak karo kita kiana pak-pake. Cara bangsa manusia, singgora katon. Sira dermangan jawang bae sing kaduan aja lo kan damak tumuk ning anak putu sira dadi wong wadon ngising-ngising akan wong lanang main tanggal tonggol bae ya, tanggal tonggol kulo ari kita kan kira dewek mah kesepian sampean dhewe laki ora ngebakti wong wadon anak ga wong lanang sing wong lanang wong wadon sing ngebakti ning wong lanang sira aja kaya konon sira kok kecak ribut ya ira dipe goblok dadi wong wadon kaya ngising-ngising akan. Sira goblok-goblok wadon, maksudnya apa? Sira kuncung-kungin temenan. Ya temenan aja kayak kono sih. Ayo aja tuh. Sira ngaparan. Aduh mang. Priwe Darkiman. Jaluk ampura ya mang. Iya priwe. Ya wis kula tanggung jawab. Jadi sira tanggung jawab Darkiman. Tanggung jawab? Iya. Bah. Priwe. Pada kula tanggung jawab nih sampean iya. Pengen ngundang sintren. Iya priwe. Kula mah ora pengen jajaluka. Ora jaluk ora. Iya. Ya wis ba mengkenen baik. Iya. Ayo sintrene diundunaken. Diundunaken ne karo lagu. Karo lagu apa? Lagu ne turun sintren. Dari Kiman. Iya. Sira jaluk lagu turun sintren kita dilaksanakan. Iya wis mang ayo. Iya. Ini pucetan ngaget-ngaget bae wong lanang. Arepan turun sintren, arepan turun bro. Los temen. Sira nyebut di, iku mung kene nyengir bae sira ngomong turun bro. Ya ora kaya ini kakang. Diwas mau kita kusendong ora ya. Kang juga balik yuk. Apa sih? Jaket ku habis kan. Enak apa kekepan yuk? Sira pengen kekepan? Ya iya. Ya wis malah pengen kekepan gampang. Sira ngecek indah si kita ngecek indah si Sira. Iya. Dari kekepan? Ih saja watir serope aja anuan-anuan tuh. Ya wis yuk kegian. Ya wis yuk. Ko. Nah dihitung ya ping telu ya. Toli kekepan ya nok. Satu. Dua. Tiga. Buah kepol. Puas ragas. Lagune turun sintre. Urungane dibopong barene. Halo, Mas. Halo. Mas, khusus kaya basi.
Mahen, Siti Mahendra bidadari temurna mancing maring si badan. Masih spesial kayak bosi I, bosi I, bosi I. Dar ko iya kok sinten kok kon bondol ya dar bung sinten durung bisa joget sih radar ngapa sih ce pak mbake bisa goyang bokonge baik ae kana tangane masih ditaleni terus ko supaya taline bisa udar ko diiringi karo lagu sih radar lagu ne putus tali cinta. Laiwa sira mako. Mulmono. Ayo, wong player. Putus tali katok. Ai katok paling sirare paling sing dibunuti. Oh, cinta. Iya. Yo. Sekian pindah. Masih khusus kayak bosi-bosi yang punya seri. Kayak majikan. Jan pisahan bos iin ning batin tetep kelingan bos iin sayang kebayang ning lamunan agen suara laka ya bos iin ya pengen ketemu bos iin nanggung rindu nengen di pujaan kalbu bos ini tetunggu-tunggu kayak bos ini bos lele kayak bos lele cinta do bos ini kebayang ning mata rasang kepisahan bos ini pengen barengan do
bos Iing mau pisahan. Kangge bos Iing terus. Sedih rasane ngati yen kelingan bos Iing siji. Bos Iing lagi loro eh, bos Iing mau pisah. Pengen ketemu bos Iing, beli kuat senanggung rindu. Nengen di bos Iing sayang, bos Iing tetu. Masih khusus kaya bos lele. Putus tali cinta de bos Ii kebayang ning mata. Bos Ii timpati tetep kelingan, kelingan bos Ii sayang, sing lawas tetunggu bisa. Masih spesial kaya bos Ii, bos Ii bareng bos Lele. Bos Ii